Ini pun Kanjeng Rama Saryanto dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Enti Susana. Sumrambah panjenenganipun Kadang Pisan Sutrisno. Bopo Ahmad Makasin SPD dalah panjenenganipun Ibu Sinarsih. Ingkang kaombiongan panjenenganipun sesepuh bini sepuh. Ingkang kaombiongan panjenenganipun para Kadang Karang Taruna, Kadang Werda Muda lan Mudi. Ingkang mijil saking Laladan Jalan Kolim, Tirta Kencana, Unit 6, Kecamatan Rimbu Bujang. Sareneng wekdal sampun sawetawis pangadi busana, arum make up, via hina dekorasi. Ingkang sampun keparang paripurna ngrucat busananing risang kemanten sarimbit miturut adat Widiwidana. Surakarta hadiningrat. Ingkang sampun keparang anjengkaraken risang kemanten putri Kenyo Ayu Septi Dila Sapitri. Jengkar saking panti pamondokan Panti Palereman. Ingkang dipunapit panjenenganipun Kang Rama dalah Kang Ibu. Ingkang sampun keparang anglenggih wonten ing kursi gading dapar kencana. Ingkang sakmangke badhe hamapak rawuhipun Kang Raka Garwa, pebudayanipun pun Bagus Ilham Hamid Ma'arif. Setelah mempelai wanita yang didampingi oleh orang tua tercintanya berada di pelaminan, satu informasi untuk pengantin pria, Mas Ilham Hamid Ma'arif dipersilakan untuk bisa menuju ke depan pintu gerbang suasana pesta sekaligus dengan orang tua tercintanya beserta para pengombyongnya yang hadir dari kawasan Jalan Kolim, Unit 6, Tirta Kencana. Dumateng panjenenganipun Pangringgo Wirapitoswara saged kepareng hangaturaken nglajengaken kanthi laras gending kangge pangiring risang kemanten kakung badhe piniji wonten ing sakajengipun gapuraning wisma pahargyan. Risang kemanten putri ingkang sampun keparang mandhap saking Sitinggil Dinaturata. Ingkang sakmangke kepareng hamapak rawuhipun Kang Raka Garwa, pebudayanipun pun Bagus Ilham Hamid Ma'arif. Sinten to ingkang sakmangke pinanggenah andhaupaken risang kemanten sarimbit ingkang sakmenika katingal panjenenganipun Mbak Yuni Marsuti. Risang kemanten sarimbit ingkang sampun katingal kumlawe astanipun. Kumlawe astanipun ingkang samya abebalangan, ambalang gantal ambalang suruh matemurose. Dadaku ya dadamu, tresnaku ya tresnamu, nyawijining ati manunggaling ati. Risang kemanten sarimbit nenggih panjenenganipun Kenyo Ayu Dila. Sumrambah panjenenganipun Ilham ingkang sakmangke badhe lumebet lelumban hakinipun ambangun bali brayat bali wismu. Mugi dados keluarga ingkang samawah, keluarga ingkang rembaka, tansah pikantuk keberkahan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Mbak Yuni ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra umbul donga, ugi ingkang sampun kepareng ambasuh tumangkeping
sasanipun den basuh kaping 3 ambalan kanthi tirta wening tirta sekar. Risang kemanten kakung binagus Ilham Hamid Ma'arif ingkang sampun kapareng sigro hanggedruk wujudipun kanaan antiku. Pecah saknalika ateges risang kemanten saribit, pecah saking panggulwenting rama, pecah saking panggulwenting ibu saged manjing jeroning pribadi. Sasampunipun risang kemanten kakung sigro hanggenyong gedruk wujudipun kanaan antiga padha pecah saknalika. Mugi kepareng risang kemanten putri saged ambasuh samparanipun keng Raka Garwa. Pebudayanipun pun bagus Ilham Hamid Ma'arif den basuh kanthi tirta wening tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan. Mugi tansah tinebihna sekala, tinebihna rubindo, pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang akarya jagat. Setelah kedua mempelai dipertemukan, setelah kedua mempelai dibasuh kedua telapak tangan oleh Mbak Yuni Marsudi, dan setelah si pengantin wanita membasuh kedua telapak kaki sang suami tercinta, nantinya kedua mempelai akan diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke kursi kebesaran beliau berdua. Kursi yang sudah dipersiapkan sedini mungkin dari Via Hina Dekorasi, serta didukung bersama Arum Make Up serta all kru dari keluarga besar Tata Rias. Ada Mbak Yuni, ada Memet, ada ya, dan kawan-kawan. Dumanteng sagunging para lenggah para rawuh. Saksampunipun paripurna risang kemanten saribit kadhaupaken kangge titilaksana adicara ingkang badhe kalepahan. Mugi kepareng keng Rama dalageng ibu saged kepareng amboyong nak temanten saribit kanthi elon-elonan minggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Dumateng pangringgo Wirapita-swara Gita Bayu saged kepareng hagantos salah setunggaling gongso kangge pangiringing risang temanten saribit piniji wonten ing kursi gading dampar pinasri. Ini mohon maaf untuk Bapak dan Ibu rela undangan. Mohon sejenak untuk bisa mengantri dikarenakan kita akan melaksanakan masih dalam rangkaian acara rentetan temu temantep. Kanthi jamelenggunging ungling gongso lir ingkang sampun dipun aturaken pangadi Wirapita-swara Gita Bayu. Kangge pangiringing risang temanten saribit kaboyong keng Rama dalageng ibu kanthi elon-elonan minggah wonten ing sing pinggir Binaturata. Panjileres ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiyajening pono ing maruta.
nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa Suntulodo saksampunipun Kanjeng Rama Saryanto nampi wujudipun selendang kawung ingkang sinulang benang jati ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten sarimbit ngendikaning panjenenganipun Kang Rama ger anakku cah bagus kelawan cah ayu tutno lakune wong tuamu yo nggih. Nun sagunging para lenggah para rawuh langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun sesepupini sepuh tuwin panjenenganipun para pepunden kasepuhan ing talatah Jalan Gruwing Unit 6 Tirta Kencana. Saksampunipun risang kemanten saribit kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana menggah kalajengaken titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara sungkem pangabekten. Risang temanten saribit katingal mandhap saking palenggahanipun. Risang temanten saribit katingal mandhap saking palenggahanipun tansah katingal ngarak sowan sungkem dumateng panjenenganipun Kang Rama dalaken ibu. Risang temanten katingal anjengku sumembah astanipun ngendikaning panjenenganipun risang temanten saribit duh Kanjeng Rama bekti kula kunjuk Kanjeng Rama lan bekti kula katur Kanjeng Ibu. Ger anakku cah bagus kelawan cah ayu rumangsa kadodok rasaning atiku ger mergane wong tuamu ngerti lan eling jaman cilikanmu siliramu tansah tak leliting saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu bungah rasaning atiku ngir tak tampa bektimu marang wong tuamu. Nanging sing dadi welinge wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu lan banjur ngarak sowan bekti marang kadang pisan kunggir. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang pisan kunggir. Welinge wong tuamu iling-ilingen nggir. Aja sira bidak-bidake endi wong tuwa lan endi mara tuwa nggir. Saksampunipun panjenenganipun Kang Rama dalah Kang Ibu gadhahi piweling dumateng putra putrinipun. Mugi kepareng panjenenganipun Kenyo Ayu Septi Dila Sapitri
sumrambah panjenenganipun Mas Ilham Hamid Ma'arif ingkang sak mangke saged kepareng ngleksanani punapa ingkang dados piwelingipun tiyang sepahipun kekalih. Sak sampunipun risang temanten saribit ngarak swanten sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Saryanto dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Enti Susana. Menika katingal Kenyo Ayu Dila dalah panjenenganipun Binagus Ilham. Ugi tansah anjengku sumembah astanipun wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Makasih dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Sinarsi. Yen to kacandra panjenenganipun tiyang sepahipun kekalih kanthi mongkok bombong manahipun. Yen to kacandra kaya debebasan kajugurukan wukir sari kablebekan segarening madu. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten saripit. Sak sampunipun mangertosi putra putrinipun sampun katingal diwasa. Ger anak kucak bagus kelawan Cahayu. Bapak ibumu mangestoni. Muga-muga anggonmu bangun bali brayat bali wismo. Bangun kekeluargaan. Mugi sak mangke dados keluarga ingkang samawa, keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang tansah atut runtut ngantos binjangipun. Sak sampunipun paripurna risang temanten saribit kleksanani ranteman adicara sungkem pangabekten. Mugi kepareng panjenenganipun Mbak Yuni sumrambah samudayanipun saged nglajengaken ranteman adicara ingkang salajengipun arupi adicara Kacar Kucing. Nun sagunging para lenggah para rawuh sinambi ngerahapi pasukatan ingkang sampun dipunaturaken pangadi para kadang leladi para kadang sinom. Mugi saged kepareng paring berkah idilan pangestu dumateng risang temanten saribit ingkang sak menika tasih ngleksanani rantaman adicara Kacar Kucing. Katingal panjenenganipun para widodari ingkang saged dipun wastani Putri Dumas. Ingkang sampun kepareng hangaturaken ubo rampi ngleksanani tumapaing adicara Kacar Kucing. Ini melambangkan Mas Ilham akan memberikan nafkah kepada sang istri. Nafkah yang diberikan insya Allah nafkah yang halal. Bagaimanapun juga kalau nafkah halal insya Allah berkah untuk keluarga. Sak sampunipun paripurna ngleksanani tumapaing adicara Kacar Kucing. Mugi kepareng panjenenganipun para widodari ingkang saged wastani Putri Dumas sak mangke saged kepareng hangaturaken ubo ramping kangge ngleksanani tumapaing adicara dahar limah dahar walimah.
pun paripurnaning risang temanten saribit nglesananing adicara kacar pucuk. Dungkap titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara dahar klimah dahar walimah. Risang temanten saribit mugi kepareng samiya andedulangan keng raka saged kepareng andulang kegarwa. Semanten ugi kosok wangsulipun keng garwa saged kepareng andulang keng raka. Upacarane kados mekaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Sinambi paring berkah idilan pangesti dumateng risang temanten saribit. Sinambi nyakseni anggenipun risang temanten saribit nglesananing tumampaing adicara unjukan dertawening rentetan adicara temu tumanten ngaturaken sugeng kondur sugeng tidak dumateng panjenenganipun sagunging para tamu ingkang sampun kepareng jengkar saking palengganipun. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Sak sempunipun paripurna risang temanten saribit ngleksanani tumampaing adicara kacar pucuk dahar klimah dahar walimah. Unjukan tirtawening bedah ingkung sajaipun sampun kapiarsa. Sajaipun rakaman adicara dawuhipun risang temanten saribit awit jengkar saking pangti pamondokan pangti palerman ingkang sampun kadhawuhaken kaboyong piniji wonten ing kursi gading gampar kencana. Adicara sungkem pangabekten kacar kucur dahar klimah dahar walimah tuwin unjukan tirtawening ugi bedah ingkung sajaipun sampun paripurna. Mekaten ingkang saged kawaturaken bupili wonten kirang tatas titising basa bupili wonten galap kang sulipun anggen kula matur ingkang kirang nuju prana langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh ugi dumateng panjenenganipun para pepunden sepuh kawula nyen agunging sih samudra pangaksama. Mekaten ingkang saged kawaturaken mangan kupat dudu santen menawi lepat kawula nyen pangapunten. Nuwun kawula nuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ucapan terima kasih
buat segenap rela undangan yang tengah sejenak berkenan menyaksikan, mendoakan dalam satu rangkaian acara temu temanten yang dipandu oleh Mbak Yuni. Terima kasih buat Memet, terima kasih buatnya Siva, terima kasih buat rekan-rekan fotografer ada Mas Eko CS, terima kasih buatnya DVS TV ini Wong Punyo Gawe, dan juga terima kasih buatnya Mas Rohim teknisi yang tengah berkenan menghadirkan satu arasmen, beberapa arasmen sebagai pengiring